dosane iki lho melu dosane rene. Karena kudune iki metu ngekeki wejangan iki. Watawasobil hak watawasobil sabr. Mergone wis dhek wis ngerti ya, Dek ya. Ya kudune emang ngono. Dadi makane Ilmu sing bermanfaat ya. sak apik-apike menungso sing migunani marang liyan kuwi mah. Iya. Dadi nek dhewe kok mung trimo Wale. Keren itu. kaya kodhono jero bathok ya luput. Karena nek miturut Apa kodane jero apa? Katok. Bahasa. ya nek miturut agama ngono to. Ketika dhewe iki iso tuku Avanza kok ade tukune menceri haram. Ya iya. Kowe iso berbuat lebih kenapa mung ngono? Nah, ngono. Anek ke liyane kebutuhan liyane. Makanya nek sing kebutuhan liyane mesti tercover men. Misalnya kaya ra mungkin aku tuku motor kok anakku kaliren. Mesti kan kabeh ke cover. Ya kowe wong ana wong saiki gengsi barang. Nah, wong biasane ngono kuwi lho, Do. Ayo makanya nek miturut Oh, kene aku Ora kan kena ngono lho. frame. Ketika kowe iso berbuat lebih, kok Bakas. kowe mung ngono kuwi. nek kudune rada Dua kursi gitu. Ya Pak Kas iki. Maksudnya Pak Kas. Ngobrol dulu. Iya Pak Kas jago aku ini. Ki masuk mlebu nganune Pak Kas, mlebu channele Dodor Rumbudo engko. Nang Bit Comedy Channel. Saling bantu ta Pak Kas. Kok teko Dodo takoni sing werna-werna apa? Dodo ya genti takon ngono, genti takon Pak Kas nggon hal apa ngono ya ta. Iya. Pokoke Oh, men lu ngaji jero to ngono jero sumur ngaji. silap. silap. Biasane ning kedung ning sedep kuwi. Wong sak tenane Al-Qur'an iki ya donya iki. Isine Al-Qur'an iki ya donya. Makane sebutane pegangane wong urip, Do. Tapi sing ndek iman, ra ngono. Sing ra megang Al-Qur'an ya pirang-pirang manungsa iki. Wong jane kan kaya poso bareng kan ora wajib. Arep podaken muslim. Nek urung akil balik. Nek urung akhir balik tapi ya. Dia si cilik ngene ya maksudnya ya. Urung supet barang ya. Masa urip iki cilik terus. Oke. Takoni Pak kasih pengalamane sing paling konyol pas cilik apa ngono takoni to. Ya nek zaman kenakalan remaja iki hampir setiap dekade masane iki mesti hampir sama. Kenakalan remaja iki yo ngono-ngono kuwi. Tapi nek nggon masane dhisik karo saiki beda to kapasitase jopo wae. ora nemen Akeh nek sampean yo. pol Kabeh dilakoni. molimoe kejaba. Itu Nek mitok te ora payu wong kurang bagus kowe. Ora bagus yang menarik kerentengi ya Dok, iki. Sing iso ngalahke wong bagus iki wong lucu. Wong lucu karo wong iso sulap apa to. amit-amit kae Damu iki. Nggo kertu remi kae. Gemblok. Asing paling gedhe. Kertu remi. Aku diapusian moro ning Jogja ya diapusi. Sing sapa to sing bos anu kan nganti penasaran. Iyalah, makane kadang ngono lho, Dok. Nek aku bener omongane. Wong iki makan nek ngene, wong iki aja gumunan. Nek gumunan gampang Kapusan. Nah, Nah, Ayo aku kapusan iki. makane sementing sing nek dodo lagi action kae aja gumun. Nek gumun tak mat-mati wah wis. kapusan, Pak. bar kan bar dikerjani iki to. Gendhe tak kerjani genti to. Ora ono dadi ono bingung. Kok iso ya ngono. Dodo kerjani nek kono aku tak bayang. Nek mungkur takoni ndul iki. Kowe men mungkur. Ora kae sampean mungkur to. Kan yo gendut takon. Kok iso yo? Lik ngono. Yo iso aku ngono. Sampean iso, gorene kertune tak prakteke takoni ndul iki. Oh, iki carane piye? Yo ono Janggane. jopo montrone. Nah, ngono kuwi jawabane. Dhewe wis mikire wis nganu to ning doa to. Ya wis Jebule nek wong makane hapus-hapus. gumunane bayangane mesti rono-rono. Makane nek agama kan ora oleh to dadi wong gumunan, kagetan. Ning cah iki anu ana wae idene iki aku masih ering. takoni Ndul nggon apa wae Ndul sing anu Ndul sing Kowe pernah konyol, Ndul. krungu omongan krungu kan? Dadi takoni Ndul. Nggon apa, Iki Ndul? aku sing dadi seksine Pak Kas. Apa piye? Iki di luar logika tapi iki ngomong apa eneke rae. Heeh. Maksudnya sing wong di pandangan lebih iki bahasaku ngono lho. Wong raine daerah Ramasinta. Aurane kodame iki lho. Iki secara nyata gitu lho. Makane mbok wer wong wedok lanang kepelet. Kayak iki sprene
Nek oleh bojo telu di bojo telu kabeh. Telu. Ning nek oleh izin ta lho, nek ora oleh izin ayo. Oleh kok ya ora oleh. Oleh. Heh? Dia. Oleh. Aku tak nembung. Muni piye? Aku ora oleh. Ora diah muni piye? Poligami. Aku gelem di madu nggih sampean gelem diracun ngono. Kayak Pak Kas guyu juga. Pak Kas guyu juga. Kon mateni sik to. Ya. Gelem dimadu Terus ning iki kowe tak mateni sik. iki bahasane wong ilmu kawur Kang Den. Di mana seseorang ndek aura ramah cintamu kae. Met-amit ya. Arep urip nang ndi urip. Ora dirasa susah. Wis pokoknya dodo iki nggo contoh. War tekan ngendi wae. Karena aku nemoni kaya wong dodo iki ora pisan rapindo. Salah sijine almarhum kancaku kae, Dik. Kuwi apa sing tak omongke meletus kabeh. Bener kok. Karena apa? Met-amit kadang nek wong ngomongke ning di luar logika kan mesti ra percaya, nek ra percaya dibuktekke ra ngono. Wis. Adine met-amit. Enek wong berantem iki lho, dodon nongol ora rak doleren. Plesetane iki rada sing penting ada. Ora apa setane lho. Heeh. Wong iki kudu iso ndelok aura. Karismatike gitu. Heeh. Manis ra percaya tak buktek kok. Heeh. Aku nek ndelok aura iso. Bisa. Aura kasih to. Carane piye ning anu? Nah, YouTube ndelok kamera kasih ya. Pakas nek ro iki to Plesetke. nek ra ngati-ati yo tenan ade gejeglong-jeglong. Kene le ngatekke serius to, Pak. Jebule Gur. Lho nek tenanan lho, nek mboten nek kuwi yo mlesetan akhirnya kadane nompo mleset to. Nek aku nyampe iki tenanan jane. Wong terus nek Kang Den, mbok nek kanca mamane lagi suntuk nang omah iku kancane. Ketemu dodo dadi ngekek ora setan. Wis tenan wis tekan ngendi wis buktekno. Iki tapi sing tak omong iki met-amit ora tetep insyaallah akeh bener iki. Nek Kuwi nek sing ndek aura ramah cintamu ke arah sisi lain iki nek wong sing iso menghibur wong liya iki ketika dhek sedih ra ono sing hibur. Tenan. Kayak contone kuwi ta. Met-amit to. Bahasane nek nggone ilmu kejawen kuwi paekane to. Paham ora? Adine kabeh di sisi enek kelebihane, enek kekurangane. Kuwi mesti Gusti Allah iki mesti ngeki. Ning yo tetep ana nganune to. Ya apa pelampiasane emosine itu mecah piring ngono apa. Iya. Kok sing Nek aku ora kan aku wis nyadari. Nek pasangan kan saling menyempurnakan. Dadi kaya bojoku ana kelebihane, nah kaya aku ana kekurangane lho. Heeh. Bojoku nek ngitung-ngitung dipunjul begitu tak cek nang nggon kok kurang kabeh aku ngono. Ya kuwi. Oh alah. Wong-wong seneng ngibur tapi ora tau dihibur. Ya contone nganu ta, dokter ki iso nyontek ning nyontek dhewe wegah. Mesti ora iso nambani dhewe, ngono kuwi ta. Ya akhirnya yuk ketemune teko Nglenggono. Mate Nglenggono iki mungkin yen aku digawe versi sing ngene iki ngono. Dan kaya niki ning bali nang awake dhewe tok. Tergantung awake iso menikmati apa sing wis diwehi karo pangeran iki apa ora. Nek ketika dhewe ora iso menikmati, ketemune wong ngersu lho. kuwi padahal tinakdir kaya kuwi uripmu. Pak Kas takon arep takon apa Pak Kas takon dodo apa dodo takon Pak Kas apa mendel takon dodo. Ono masalah apa to kok ndul tak omong yo. Kuwi nek ra dadi to ngetan. Nangis bareng ora duwe. Ngetan tok aja dulu. Iya, benak ndul. Malah kita takon ngetan bareng gitu. Rombongane wong rekoso kuwi. Tapi lak cerita kuwi lho, apel watu lho. Pak Dedi Puan ana restoran kan. Isih to. Restoran ngono. Mesti restoran apel watu. Oh. Kosong. Sing biyen aku nganu ngliput ning Balai Desa kae to. Omah suwung. Kae suwung kaya sing jam. Yang ngontrak to. Ora kene Pak Dedi. Pak Dedi. Oh wis didol kabeh kae. Wis Ayo. dijual. Dipindah. Jare kan kuwi to oleh muni do kaya kegiatan sing rada dilarang. Oh. Nganggo lu. Maksudnya dilarangi apa-apa? Nyembrang. Oh, ngono. Ya wis pokoke kuwi ngono wae ya. Barang-barang terlarang Nah kan do omong ngono kuwi Udin Penya kan. Jawan neges to kan. Ya iya ning pemuda sekarang ini rawani ngusir. Ora wani ngusir mergone ora diandong. Cila. Kale kasih ngakak.
Aku sapal karo dodolan. Kene lingkungake tenanan ya ta, lingkungake tenanan bagur. Nek aku sapal karo dodol wis Padha Mbok, wae. aku seneng nek dodol ngerjani sapa kanca-kancane lek pat karo sing ngono. Sing ngrungokke tenanan. Wah, wae wis dipleset karo dodol. Ora wani nyopir mergo ora duwe mobil. Wong terus balik meneh wong sing ndek muka ramah Sinta. Dalam mau hal berbicara pun enggak pernah serius, Pak. Pokoknya dodol tekan ngendi salah siji. Persis koyo kancaku gendut almarhum ngene. Aku lho ganti teng ngene yo, rumah Satya ngono. Mesti sing diultimatum aku dhisik. Apa niki sing ditek mesti aku. Itu nek guyon ora waton. Kan aku mbok tekano jero kantor tetep mau. Kon Kan gawe wis piye bawaan to wis ora iso. Selama nek umpamane argon secara birokrasi selama kuwi enggak melanggar ae sah-sah wae to. aku kan tetep nggo prinsip Jawa to. Jawa iki selama kowe ora dileki berarti Jawa oleh kamu. Iki lho, penting ngene. Ngono kuwi ora ono to tata tertibe. Ora iki cerita mau kayak Pak Kas. Mau kowe biyen dijak dodo ning pantai ngendi kuwi? Wis tau kok. Dijak ning Parangtritis, kuwi dijak ubeng-ubengke ning ngendi? Oh Parangkusuma malahan. Komplit kok. Diwerohi apa karo dodo dijak ning Parangkusuma? Ning kono iki Terus sing jarong karo piknik ku. Piknik, 200 nang pantai. Guyang-guyangan. guya-guyangan. Ora Mbah Pusaka kok. Ora. Sapa wae kuwi ceritane wis? Apa meneh ngenclup barang ki ora kuwi. Ngencelup apa? Pusaka. Ya ora pengen ngencelup barang, Pak. Ora. Okas nganu. Celup-celupan lho. nek tau iku medene kuwi diaran. Jadi kan aku yen nyopiri lho. Ana kancaku sing pesen. Golek mobil, muter ke sisane. Yo, tak golek mobil. Jebule kok ana cah pacaran, wedok iki isi ngono. Meteng ngono. Heeh, Isi iki apa maksudnya? meteng. Oh, meteng. Sego. Kuwi arep diilangi ning ngilangi kuwi sing jabang bayi ini arep ditumbal ki. Dadeke dhuwit. Aku nggawa nang daerah Semarang, daerah itu ya. Keterangan wong di. Iya nggone. Sing nggone nek pas ketoke. Terus arep ge isi iki arep ge anu Nek ketera nek Jawa endi nek etan ngedene gunung apa ndek sing yo bahasa bener normal. Kawi, Gunung Kawi. Kudu sing iki. Kudu meneh. Alah sing seragen iki lho. Gunung Kawi bener ya? Kemukus. Oh Kemukus bener Kemukus. Iki piye kuwi? Kuwi kan tak terkira ono. Bareng kancamu sing anu cerita. Iki ngene. Waduh kok ngono. Wah. Wis pokoke aku intine aku kene kerja nyupir selebihnya ora melu-melu. Misale kok sesuk dadi duit aku mau aku mentuan sak bak nomor bareng supir. Nah kok jare iki muni anu. Iki gek dom 1. Nek iso dom 3 kuwi iki engko duwite luwih akeh. Dom 3 iki padane sing metengi wong 3. Apakah kuwi ide licike empune bendene iso ngeloni cah wedok iki ora genah? Dukune kuwi to maksudnya ya. Bendene iso ngeloni ora ngerti utawa memang syaratnya ngono kuwi ora genah. Carane genepi ngono ya. Oh, akhirnya kan Bali nih. Ke Bali nyulut pirang dino ya anu. Ditelepon meneh. Goleki mobil ngeterke sisan. Aku ya ora takon nanti. Jebule nang Parangkusuma nang Parang Pedang. orang pedang. Arep tekane bar pos polisi, TPR pos polisi to, maju sithik kiwa dalan. Jebule lelaku nang ngono kuwi. Parang wedang, Parang parang wedang. Nah. Nang ngono kuwi jare nek dadi dhuwit iki muni sak koper kuwi. Aku malah dijanjeni, "Mun iki cair kok kowe oleh 10 juta munggah." Ora, aku teko sak demo bayaran nyupir tok wae. Ora maksudnya iki ge kanggo uang apa ge Iya, intine kan ditumbali ngono kuwi to. Nah, dipek wong ora apa-apa, ngene ora ge dhewe. kanggo dhewe to. Apa nih? Kuwi. Jabang Bayi jabang bayine kuwi sing tumbalke kuwi, ditumbalke digugur. ah ya kuwi kan jane kuwi mung arep gugur kene sing lanang pacare sing lanang kuwi duwe malah tergiur karo kuwi omongane wong itu. Iki mbane digugur ki mbok mending didadekke dhuwit. Nah ngono kuwi. Akhire moro tenan
empune iki daerah Semarang kuwi ali lelaku ning Parang Tritis kuwi. Ning aku mbah yo lebare ora takon kuwi iki kelanjutane dadi duit ora takon sing penting aku bayaran nyopir wis ngono. Sing penting nyopiri gajian ngono ya. Lakon tenan ora. Aku ora ngerti ndol mergane nek cara kok kuwi kelakono aku nek mbok 1000 kilo emoh ngono lho. Emoh iki wong kuwi nek jan kok kuwi tetumbal aku dhewe nolak to carane. Ayo mengorbankan jiwa. Ki wong dawa-dawa iso kena kuwi itu. Semarang. Kuwi ora wong Semarang nek. Mbok daerah endi ning kancane wong Kripo no. Lah sing wong Kripo telepon aku. Goleki mobil karo sopir sisan. Yo. Ayo kuwi nek mungkin nek aku ngarani lek muni njaluk dom telu barang ngono kuwi ming akal buluse empune ngarane ben iso nambahi ngono to. Suping. Nah, Ben iso ngeloni kuwi to. nek jeneng arep ngempu ramah ado-ado aku dhewe nek cara misale to dinggoni blangkone Empu. ya. Empu dodo ngono to. Enggak lah. Pak Nak ini nek ana mepete sambate ro aku men. Kan bedak Gendeng. Oh ngono. Nek nambani mau gak udah loro kok nambani. Ora utek. Teke.